pos liramu ra perso jroning ati ana rasa tresno apa liramu ra koso yen sari arep wiwit resepsi tengkorone Pambiworo. Oh nggih. Okay. Ngger Pambiworo ku wis uyung wae wis pindah-pindah iki. Wis pisan arep teko. Oh ngoten to. Wis diteni berarti. Preng kuning dadi saksi ana kandhang desa Parawasari apa sliramu ora ngerti yen rekone gawe kangen ing ati yo yo Yeah.